Wis ngerti, aku kan muni, mulane FMA iki nekakne bintang tamu lanang karo lanang. Lah kok lanang setae sapa? Lho, lah gak ero. Lho, iki dong kulon dong etan Mbak Manohara sapa sing ora tepung ora kenal karo Mbak Manohara? Iki to jenenge manuk. Manohara. Oh, manuk tok lho. Manohara. Lah urung lho iki kok. Iya. Iki to jenenge Manohara iki. Kabeh para nyuwun sewu iki aku nek tak klarifikasi ya. Nyuwun sewu Mbak Ibu mic phone. Iki tak klarifikasi. Nggih. Apa kok klarifikasi barang? Klarifikasi napa lho? Nyuwun sewu Mbak Yovinka, ngapuntenipun. Yovika. Aku lek ning medsos kan hanya segelintir orang sing ngerti to. Wis sosok ya ora ngerti perasaane sampean. Sampean iki bener ndek hubungan karo Akbar ora? Boten mon. Lah tak cekel kok wonge nesu. Loh, itu kan mengajarkan tontonan, tuntunan, tatanan to. Lah, wayange oleh ngerayu oleh ning aja berlebihan. Lah wong jenenge nang dhuwur panggungku bebas to Bar Akbar. Cara kendaraanku plat umum sapa-sapa entuk numpaki Bar. Kok sebut padane tumpakan lho. Ora lali sujud syukur ngarsaning Gusti Allah Subhanahu wa taala, Gusti ingkang akarya jagat ya no. Iya, Mak. Kang wis malembarake keberkahan ya kuwi wujude nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman. Saengga awake dhewe bengi iki bisa manunggal kang sarta tetunggalan mapanana ing sak ngarepe Sanggar Seni Astabrata. Ngono ya, Mak. Ya. Adate nek wayangan ning sanggar kuwi ning jero no. Ning jero. Ning iki digawe ning jaba karben sing bakul ya entuk rejeki. Karben warga sekitar ya terhibur. Iya, Mak, ya ngestokake dawuh. Banjur bengi iki jane adicarane apa, Mak? Piye? Bengi iki janjane mengeti adicara apa? Ki ngene ya, Nak. Wah, la iki, Nak. Limbuke sing asli teko. Iya. Rumangsaku kok bar poso kok wah awake kok kaya opor tenan. Selamat. Lah ya. Iya. Ya, iki acarane mengeti ya kuwi peresmian, utawa lonceng, kang sarta ya kuwi temu kangen. Ya, sedulur-sedulur, pepunden-pepunden, bapak-bapak, ibu-ibu, ya, mbak-mbak, mas-mas kang karakit utawa kagabung, ya kuwi organisasi FMA no. Ngono ya, Mak. Ya. Diresmikan malam ini, launching malam ini, ya, FMA, fan militan Astabrata, oh ya, jadi sing di fan kuwi Astabratane, oh ya, jadi sing di fan kuwi Astabratane, mula kanca-kanca kudu muncul prentuling ati ngrumangsani, aku bae ya duwe penggemar, oh ya. Kecuali nek sing diveni nggur dalange, ya, iki sing diveni Astabratane kabeh. Ngono, Mak. Wong aku mau ning ngisor wae aja to aku sing njaluk foto. Penyimping tukang natakne wayang karis wae sing njaluk foto. Karis, wah, sing njaluk foto ya cah enom. Wah, mbah-mbah malahan. Cocok nek karo Mbak Manohara cocok ya. Iya, kula ngaturke panuwun terima kasih yang sangat banyak. Ya. Kunjuk sapa? Kunjuk ketua panitia Bapak Sunardi. Ya, Bapak Sunardi ki mijil saka Sukoharjo Makmur. Ngono. Aku ya wis matur karo Pak Sunardi sing saka Sukoharjo. Ya. Kuwi aku ki ora ketang sewulan pisan ki mesti ning Sukoharjo no. Ngono. Pesenan wayang ki ning Sukoharjo. Ya. Ora kuwi. Ya. Terus matur nuwun meneh karo ketua FMA Pak Suhardi, ketua panitiane Pak Sunardi, ketua FMA-ne Pak Suhardi, Mbak Naning,
iki sing rawuh ning kene iki luar kota bahkan luar negeri no. Ngono. Sing nyambut ning kono kabeh do tumplek-blek rene. Ngono Mak. Iya ngestokake dawuh. Heeh. Lan ora bisa disebutake siji mboko siji ora kena. Ora iso disebuti siji mboko siji ana sing kabeh semua untuk warga organisasi FMA ngaturaken panuwun terima kasih yang sangat banyak yang sudah setia mendukung ya kuwi karya-karya api elek didukung kanca-kanca saka Sanggar Seni Astabrata. Ngono ya Mak. Ya ngestokake dawuh. Heeh. Kaya FMA ngene iki jane cocok galicok nek ngene iki pendak taun pisan no. Oh iya. Nggo temu kangen no. Iya, Jadi angger setahun pisan kok bar poso kuwi mesti agenda rutin FMA ngelumpuk silaturahmi dadi siji ning Nganjuk. Wah, kuwi jempol papat no. Oh. Amin ya rabbal alamin. Heeh. Sing paling penak aku gur kalek glinding tok aku. Iya. Iya, wong yo ning omahe dhewe. Adate aku ki jam 7 wis siap-siap jam 7 sik kelemah-kelemah. Lah iya. Ora dadi boyo pangopo. Wis pokoke santai-santai temu-temu kangen-kangenan. Iya, iya. Ya pancen kaya mangkene nok iki tak arep-arep rombongan utawa organisasi apa wae genderane apa wae jenenge apa wae warnane ya utawa sutresna salah satu sanggar utawa salah satu dalang utawa salah satu pelaku tak jaluk aja nganti fanatik buta ning kaya ngene dadi ajang kanggo silaturahmi. Ngono ya Mak. Kedepane iso luwih maju Kang Sarto memberikan kebermanfaatan bagi sesama. Ngono. Mula mau sore sadurunge wayangan diwiwiti ana santunan. Nyisihake sithik rejeki. Kanggo para-para yang membutuhkan, para yatim piatu, iya. Para lansia, yang membutuhkan diwenehi ya kuwi wujude bingkisan lan sithik rejeki nok. Muga-muga manfaat. Dadi ora mung kegiatane nguri-nguri budaya Kang Sarto ndukung senimane ning sak bisa-bisa memberikan kebermanfaatan. Oh iya, khairunas anfa'uhum linnas. Sak becik-becike manungsa ya kuwi menungsa sing piguna tumrap sasama. Oh iya. Iya ya Mak, ya ngestokake dawuh. Aku ki ya ora sadar kok nok. Aku ki ora sadar nek FMA ki biyen iki jane ndukung awake dhewe ngono ya ora krasa. Lah iya, ngertine ya sering dihubungi karo para-para sing bersangkutan sing tergabung dalam komunitas Pak Hardi sering no. Paling sering dhewe nyusul wayangane awake dhewe. Oh iya, angger macak no klimis ngono kae. Mbuh apa aneh arep sing diarah ngono aku ora ngerti kok. Pak Hardi Pak Hardi urung liya-liyane wis akeh sing gaene nyusul sing gaene pesan anu barang kuwi sapa kuwi Pak Lasiman iya iya ya gaene nyusul ya matur nuwun mula ora bisa atur sing akeh-akeh mung bisa njurung pandonga ya nok muga-muga dengan ya kuwi launching utawa peresmian komunitas FMA Fan Militan Astabrata ya kedepannya bisa selalu rukun dan kompak dapat selangkah lebih maju kuncoro anjayeng bawono. Amin ya robbal alamin. Ya Mas Lindro disuruh naik ke panggung ya mengko ben gojekan karo Mbak Manuhara dan para pesinden-sinden ayo engko ana anu lho. Oh ya mau jari MC mau sore ana dos press. Door press. Dos press. Sepoti apa? Sepote sing mau sore ya kuwi lancaran utawa Mars FMA. Wah. Iya, ben semangat. Iya,
iki sing karya kanca-kanca sanggar seni Astabrata utamane sing ngaransemen sing ngasta gender no. Oh iya. Sing aransemen telung dino dadi no. Nek rawong elok ora enek wis. Ya. Ayam. Ayam. Yo, Mas Lendro, kula aturi minggah wonten ing pepanggungan untuk gebrak sepiling swasana lantaran FMA kalih Rambahan. Ngono ya, Mas. Maka Mas Lendro kula aturi minggah ing pepanggungan. Yo, celarat. Silaturahmi Amudi lestari Brekul karani kaki Sepuh akan Sama amiarso Lujung kerajaan Mata batik bangsa Sumatera Roto Rindang jagat raya FNA Tanah Sabrata Aves Militer Astabrata Srono Pramuda Modiluhur budaya Nyata epipeni Ajang silaturahmi Amuti lestari Rekuncarani kaki Sepuh asin Sana amiarso Tunjuk kerajaan Mata batin bangsa Sumatera Roto Rindang jagat raya FNA Militer Astabrata. Tepuk tangan untuk malam hari ini. Wow, luar biasa Mbak Cangik, Mbak Limbo. Sing nyipta tepuk tangan dhewe. Sinten kalau mau Lo nggak sing ngripto? nyipta. Tenan kok. Mriko nggih dalang buat Karya patut kita apresiasi. nggih. Nggih, ngaturaken sugeng dalu Mbak Cangik, Mbak Limbo. Wilujeng dalu selamat malam Mas Lendro. Wah tenan kok, suwe ora jamu pisan godhonge mung sak lembar. Heeh. Suwe ora tahu ketemu pisan malam hari ini karo Dalang Akbar. Amin. Luar Weh. biasa. Numpak dokar ning Kutha Solo Dalang Akbar sementara ijek jomblo. Nah, ning Solo tuku rambutan masih jomblo, sinden-sinden padha dadi rebutan. Tenan kok. Dasar dalang iki nek bagus, laris, kondang, aja meneh kok sinden. Bu Rektor, Bu dosen ngantek direwangi Jakarta ramulih ngeboti karo Mas Akbar. Nggih to, Bu nggih. Wah, kula niki nyuwun sewu Mbak Cangik, Mbak Limbo. Kados pundi Mas Lendro? Ngaturaken sugeng riyadi minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Inggih. Lepat kawula sok kala mangsa anggen nglamak kali panjenengan wonten nginggil panggung kirang renani raos panjenengan lan ugi kanca-kanca Astabrata nyuwun pangapunten ingkang kathah awit menika sasine sik sasi Sawal. Sawal, heeh. Awake dhewe suwi ora ketemu lho Mas Lendro. Alah sing gelem nanggep awake dhewe karek MMA gitu tok. FMA. FMA. Lah nggih MMA niki. FMA gelut. Loh. FMA. Oh, nggih niki mboten gelut to nggih. Mboten. Iki menyambung silaturahmi kok nggih. Namanya sudah terkesan di hati FMA, Fan Militan Astabrata. Iya. Wah, niki tenan dengan moto yang luar biasa. Apakah motonya?
FMA fan militan Astabrata siapapun bintang tamunya yang penting sindena Yovinka lah niku lho. Kowe aja menghubung-hubungan dengan aku tadi. Loh, habis gue juluki Ranger dan Yovika lho. Aku wis ngerti kok wong lanang ki nek salut tembung manis ki biasane ana detik-detik rasa. Wong aku ki padha-padha wong lanang kok ape mbapusi. Loh, itu Ranger itu mbak saya. Leres mbak ki lek ning dhuwur panggung nggih mboten. Yovika menika adik kula. Alah wong kuwi wis bar cerita karo aku telepon Mas Lindro aku ndek lagu apik. Mas, lagune napa Mas? Lagu sing aku bingung pilih ngendi bocah loro katon dipeni siji Ngawi siji Kediri. Arek kowe milih sing endi? Nah, mong aku karek ngrestoni. Mulane bengi iki tak kira rak rabimu to bar jebule kok ya aduh tenan kok. Niki iki Pak Barok, leres bapak saya dan Bu Fitri niki latihan mantu. Oh, niki latihan mantu. Latihan niki dik latihan. Latihan kok digolekne sumbangan Jakarta, Jepang, Australia. Ketok le dalang tipis keku. Oh, dreme sak lele. Ini mboten kok nggih. Mboten pun nyun sewu. Ya. Ini adalah salah satu pelopor budaya itu adalah FMA, Mas. Betul. Yang saya patut apresiasi, saya banggakan Mas yo panjenengan sok-sok dihujat wonten media sosial. Mas Akbar tuh orangnya baik. Ora tahu nyelenehke ngenyek dagelan aja meneh kok seniman. Ini Mas Akbar. Mas yo kondange sak ngisore. Mas Akbar tetap apa iki jenenge menghormati siapapun bintang tamunya. Tepuk tangan buat Mas Akbar. Amin ya rabbal alamin. Kula tepang panjenengan iki 2018 menawi mboten lepat. Oh ya, 2018. Maine yo ning Nganjuk, nek ora kleru ning Mojo Rembun. Wis ora enek wong delok ge udan angin. Udan angin ora enek wong delok. Ora enek wong delok mek yoga tok delalah ya lucu nika nggih. Lucu ke, termasuk lucu. Ning kedua wis gak lucu nika nggih. Neng alhamdulillah kula wonten mriki wonten Sanggar Astabrata menawi mboten lepat ping 3 niki. Oh ya. Bahwa membuktikan bahwa penggemar panjenengan ngestokaken dawuh kalingan kersanipun Gusti Allah bahwa wayang kulit itu harus kita rengkuh, kita budaya harus kita gegem kuat supaya napa luhuring budaya mahanani kuncaraning bangsa. Tepuk tangan buat FMA. Amin. Bukan hanya nguri-nguri Kang Sarto ngurip-ngurip budaya Mas Lindro. Leres. Tadi sore juga ada santunan. Jadi budaya melaku sosiale agama ya kecekel, sosiale ya pasti kecekel. Okay, betul. Lah wong nyuwun sewu lho Mas, ini adalah salah satu pelopor. Niki saka panjenenganipun ketume wis jelas. Iya. Panjenenganipun Bapak Sunardi. Pak Sunardi. Walah piyaine Mas. Aku ini nggon transit dikira cah ndelok didak-idak sikilku ya meneng ae aku. Lah kowe saking ndeke kok. Lah yo digoleki sing dijak puta-puti ming Manohara tok. Aku iki belas ditekoki ya ora ngono. Wah, sampeyan iki nek ora macak busana kaya ngene iki ora enek sing roh Mas. Nek sampeyan kuwi dadalan bahwa sampeyan itu bintang tamu yang bersinar. Ya dikira ya kaya tukang son lah nek aku biasa kuwi Mas. Ning mboten ngaten, beliau itu tidak lupa dengan wajah saya. Saka mangsa aku mau lagi apa iki mlaku teko kono. Walah, wong nonton iki padha ngerti. Lho kok nom nek bacak biasa kok. Nek apa ngene iki raiku tuwek tenanan to, Mas. Apa? Nek ngene iki, sok wong nonton iki mesti mirsani ning YouTube lho, Slendro iki jebule ndur panggung ki tuwa. Umurku lagi pira to, Mas? Pira? 16 tahun, Mas. Kok iso 16 tahun kowe iki dhuwurku lho. Lah sebabe napa kula kok cilik niki? Heeh. Urung entuk MBG. Jadi kula niki cilik. Kok iso tekan MBG? Lah urung mane rada cilik niki. Nggih, muga-muga doanya doa terbaik buat FMA fan. So ya wis roh aku mbok warai. Kene tak waca sawan utuh pengen ngapalne kleru MMA. Dari FMA fans militan Astabrata. Matur sembah nuwun Ibu. Kula napa niki nderek titip adi kula Mas Akbar, muga-muga jenengan tetep tresno kalian budaya, tresno karo dalang Akbar Mas yo. Banyak yang menghujat, FMA tetap solid, tetap saudara, tetap rukun. Amin. Sampeyan ora ngerti Mas, menghujat ngono kuwi. Ngono kuwi aku bayari wong kok malah. Loh, ayo hujatan aku. Tapi dengan adanya komunitas yang baru ini Mas, saya salut. Beda penggemar ojo nganti dadi tukar. Beda fan tetap keren, beda idola tetap kita keluarga, cinta dengan budaya. Dengan tujuan nguri-nguri lan ngurip-ngurip budaya. Mula awake matur nuwun bukan hanya warga yang ada di Indonesia, bahkan ada pahlawan devisa yang ada di luar negeri dari Australia kalau nggak salah. Walah mau Ibu sampun ngendika dawuh kalih kula Mas Lindro, benjing menawi kersa kepareng panjenengan tak aturi tindak wonten
Australia. Australia. Ape dikon angon kanguru aku. Jadi rone arep dikon angon kanguru. Saking Jepang kalau mau nggih wonten Ada ya dari Jepang ya. dari Hong Kong terutama beliau di sela-sela kesibukan panjenenganipun Ibu Wakil Rektor saking Urin. Weh, nggih. Ngertos napa Urin niku? Urin iki apa? Mesti mbuyuh ya ngarepmu. Urin iki Universitas Respati Indonesia. Weh. Di sela-sela kesibukan beliau tetap cinta dekat dengan rakyat. Inilah sosok panjenenganipun Ibu Dokter Suryani SPMSI. Tepuk tangan Ibu. Tepuk tangan. Wah, dan luar biasa. Sembah suwun Bu, niki pun paring rezeki kanca-kanca. Heeh. Iki udan angin nek ora nek sing nanggap jenengan iki do ngaplo ning omah Bu. Weh. Iya, Kowe apa ya do tanggapan ning omah? Gak podo nek ngono kowe iki. Nggih mugi-mugi FMA semakin solid, semakin menjalin saudara. Nggih Mas nggih. Amin amin. Apa meneh iki dirawuhi kanca-kanca WMC. WMC Wayang Mania Community. Betul, jadi FMA dengan WMC itu adalah keluarga, ojo ngantek terpecah belakan dengan komen-komen yang apa niki negatif. Yang penting intinya positif. Dalang Akbar tetap mengudara. Dalang Akbar adalah idolanya warga seluruh dunia. Karena idola itu singkatan, Mas. Apa Mas? Idola itu singkatan iki dalang ora larang. Nah. Waton kayak waton. Waton Pinter ngenyang ngono lho. Iya. Nek gak pinter ngenyang Sampeyan iki tapi tak sawang adi suwe setahun luwih gak petuk. Wingi jane kae ning Mojokerto ra sida. Ning nyuwun sewu, wingi panjenengan telepon kula kalau ben njenengan umroh. Niki rencana to kula wong jenenge wong nggih Mas Akbar berjalan bareng. Amin. Perpatah sudah mengatakan berdiri sama tinggi duduk sama rendah. Nek dalange kok wis umroh paling gak iki dagelane kudune ngetutke. Amin. Jenenge dulur Sinarawedi Sabaya Mukti Sabaya Pati. Lah ya apa-apa ki wong loro. Panjenengan kok umroh niku pertamane piye Mas? Numpak apa Mas? Numpak unta, yo pesawat to. Loh, numpak pesawat. Oh, numpak pesawat. 13 hari awal Ramadan, Mas. Loh, numpak pesawat kok 13 dina iki apa ning dhuwur gak pegel sampean Mas? Loh, maksudnya saya umrohe, budal nganti mulih iki 13 dina. Oh, 13 dina. 13 dina. Jenengan dugi Arab Saudi mriku. Saudi, Mas. Lah iya, lek Saidi iki ya melok umroh. Oh iya, Saidi melok rombongan biru umroh. Dadi ning gone Arab lek Saidi. Iya, bener. Panjenengan dugi saking Indonesia mandap saking pesawat. Niki nyuwun sewu lho ya, kula kok goblok niki mboten. Niki rak malu bertanya sesat di jalan. Dadi kula Sampeyan apa ya duwe angen-angen ke situ? Namanya orang Islam nek duwe rezeki luweh niku kepingine banget Mas. Sapa ngerti sok ben insyaallah nusul panjenengan. Amin. Terus. Panjenengan ning kono nggih dicukur nggih dipotong nggih. Syukur no. Model napa Mas? Model upin-ipin. Loh, ya ora no, maksudnya disyukur 3 le saja. Oh, 3 le kok kaya avatar kan gak ngerti aku Mas. Ya ora no. Oh, 3 le saja. Nggih, kula kan ora ngerti lho Mas. Ya ngono iki soi melu aku mulane ben roh tata carane ngono lho. Melu ngisin-ngisini ning kono ora entuk. Alah apa sing mbok umrohne sindene mek loro tok kok liyane ora ngono. Lah iki lho sing melok ket biayi nganti ape rapi mbok umrohne ya ora ya Bu ya. Ya niku malah dhewe mungkin. Nggih. Niku nggih. Jangan umrohne napa sing umrohne. Tapi tata carane aja nganti ngisin-ngisini. Oh nggih ben ora ngerti. Ayo no. Jenengan dugi Arab. Heeh, mantun niku. Terus biasanya kan kon salin Mas, orang nganggo klambi ngeten iki. Ngangge kain serba putih. Oh ben kok gini ngono iki Mas. Hah? Ben kena apa nih kok nganggo kain putih? Kok orang nganggo baju Ultraman gini Mas? Loh, baju putih itu melambangkan kesucian. Oh, nek ning kono iki kudune atine kudu suci, kudu resik. Padha karo MMA ya Mas. Nek niate wis tindak kene kudune atine resik Mas ya bintang tamune sapa tetap cinta dengan Astabrata. Amin. Mulane nekakne bintang tamu lanang karo lanang. Lah ya iso lanang karo lanang sinden cantik aku kan muni ngono lho sinden seksine wis ngerti aku kan muni mulane FMA iki nekakne bintang tamu lanang karo lanang ngono lho. Lah kok lanang setae sapa? Lho, lah gak ero. Lho, iki dongkulan dong etan Mbak Manohara sapa sing ora tepung ora kenal karo Mbak Manohara? Iki to jenenge manuk. Manohara. Manuk tok lho. Manohara. Lah urung lho iki kok. Iya. Weh, iki to jenenge Manohara iki. Piye ayu ora? Oh. Wedok ngene. Lho, Mbak masyaallah. Ceklen mikmu, Mbak. Jajal, Mbak. Lah iya. Walah, wong wedok kok cangkeme kaya kombi. Beh.
Sik jajal. Lah yo. Sampean tak samakan wajahnya sama Mbak Manohara. Oke, sik sebelum sama Mbak Manohara sampean jajal. Pantese iki sak red wiwit Buparsinem karo Mbak ngantek tekan Mbak Manohara ki pantese karo sapa wong mau berdiri jejer lho. Nah iki aku wis wegah. Yo ora ero to wong urung jejer kok urung jejer. Jajal karo Mbak Renjel sik, Mbak Renjel sik. Nah iki alot. Mbak Renjel sik, jajal. Iki Berdiri sik jajal. yo nyanyi no nyanyi Mas. Sik to ngatek. Ora ketang sak larik rong larik. Sono. Rong larik. Sepira Mas? Rong larik jajal. Mbak Renjel Sayangku. Nah ya, jajal ngatek kok. Pantes ora chemistry-nya itu dapat atau tidak itu. Yo ora sambuk warai kene iki. Sayangku sing ayu dhewe nyuwun apa bakal tak usahake. Walik. Sing munyeri sing wedok. Lah iki sing lanang kendhek yo gak geduk to, Bos. Jajal ngene ra gak geduk aku lho. Wah, tenan kok. Nek mripate rasa nyawang ngono nyapa to? Lho, mripate rasa nyawang ngono iki. Lho, apa butuhe ngono lho? Drama nyekel tangan yo nyekel tangan. Ning ora usah pentelengan mripate koyo nyawang apa. Koyo ora wong wedok lho sampean. Ora usah cemburu to bar iki ujane sing ndi sing arep doki kok. Sayangku sing ayu dhewe purun ngopo bakal tak usahake. Apa kok? Lah yo ayu tenan lho. Sing wedok adek risih lho. Kowe ora pantes lho nyawang wong wedok ngono kuwi. Nembang yo nembang, nyanyi ya nyanyi. Wong lanang aja jelalatan ngono mripate nyapa? Hah? Lah dalah kowe iki jane sing ndi to? Aku kene gak entuk. Ya wis kene. Ora cocok iki. Wis gak cocok. Karo Mas Lura cocok. Jajal. Ya PK. Adap jajal cocok ora iki. Kediri kabeh ora entuk kowe. Kaya anggere sinden Kediri tak cekel digecek tanganku. Ngawi nek ono entuk. Tresno sepira Mas? Tresno iki dudu mung dolanan, kabeh mau amarga kahanan. Sing tak jaluk amung kesabaran, mugi Gusti paring kasembadan. Tontonan iki nggawa tuntunan Kang Sarta Tatanan. Kowe ngopo kok ngambung-ngambung tangane? Iki jek perawan. Badalah ra apa tenan to iki. Tontonan tuntunan tatanan. Sik, Nek Barejo ora pantes, iki ora pantes kowe. kabeh kok ora pantes nyuwun sewu. Iki aku nek tak klarifikasi ya. Nyuwun sewu Mbak Ibu mic phone. Iki tak klarifikasi. Nggih. Apa kok klarifikasi barang? Sik, Klarifikasi napa lho? nyuwun sewu Mbak Nggih. Yovinka. Ngapuntenipun. Yovika. Aku lek ning medsos kan hanya segelintir orang sing ngerti to. Iya. Wis sosok ya ora ngerti perasaane sampean. Nggih. Sampean iki bener ndek hubungan karo Akbar apa ora? Ora enak. Boten wonten. Lah wong tak cekel kok wonge nesu. Loh, itu kan mengajarkan tontonan tuntunan tatanan to. Lah, wayange oleh ngerayu oleh ning aja berlebihan. Lah wong jenenge nang dhuwur panggungku bebas to bar Akbar. Cara kendaraanku plat umum sapa-sapa entuk numpaki bar. Kok iso mbok padane tumpakan lho. Gak oleh ngono kuwi, Mas. Maksudnya iki sapa-sapa entuk nyekel ngoten lho. Sampeyan iki pripun to, Mas? Lah mengkaro Mbak Renjel mripate jelalatan ngono maksudmu apa? Lah iki arep mbok Sampeyan saiki nek iso ngrayu ayo rayunen ngono. Iso Ora ora? iso. Ora iso rayunen ra apa-apa. Aja ngono kuwi, Ora, Mas. sampean ora patus nek karo iki. Tak golekne liyane. Kabeh- Lugo. Kabeh ora pantes. Ya, sinden mojok iki ya. Mbak Mano. Malah pantes. Batang sitok iki kan. Iki apa to? Lah iki jek tak tes lho, pantesmu iki chemistry-mu karo sing ndi? Aku iki jadi juri. Ngono lho. Kowe kudune seneng. Curi apa ya cemburu ya kok. Iki jajal. Ya. Yo dicekel tangane kok mau to. Gah, Lho, kowe sompong iki lho. minyakan barang. Wong kuwi lho solar. Kok kadare solar kok ya di nggo minyakan. Nah, iki lho, rene. Disemprot kayak parfum lho. Alah, paling aku kumpul kon bayar. Gah. Rene, Nah, ngadeg. Nah, ngono, dicekel mike. Nah, iki kan manja nek karo ki lho cocok sampean. Nek karo mau kurang, chemistry-nya kurang dapat. moh. Ngadeg ora? Ya, Ya cok ngadeg ora. Sing dene mau gandane lho. Ora. Sik. Iku sok mlebu berita lho tawuran ning ngarep omahku. Kowe kok tenanan ngono model mlek. Lah kuwi lho, kuwi sing bermanja riang kok.
Ki jane sindene nek pire. Sik to. Lah, benake. Benake. Ndadal lah aja ning kono. Oh, ning kene Mas. Gah nyatos kok. Kowe Benake. Benake Mas. Gah. Nyatos iki. Wis sampeyan sing arep tak anu kok tak pasang ben chemistry jajal cocok ora. Bosok leak-leak. Aja keliru mripat lho ya. Heeh. Kagak ngawur lah. Lah kok gedene kok dibagi. Apane TKT? TKT apa gulune kok gede kok. Ayo to, di anu to. Benake aku ya ora benak. Alah kacak 50 mang mending Yovin kang ngene iki lho aku panggah. Oh. Cangkemmu tak tepapok kok. Kaget aku. Oh, urung to. Sinden cuwawak. Geti-geti atiku. Syukur ya. Benane. Aja bungane. Kita ini karo cocok chemistry nek wis nyanyi kok malah. Kimochi. Kimochi mbahmu ngono. Aku bare entuk kiriman kok nggone Mbak Sisi Jepang. Apakah itu? Kimochi. Weh, Mbak Sisi. Makane iso bahasa Jepang. Oh, basa. Oh, Arigato ya kowe. Iku. Deh. Jane apa? Iku. Yamete kudase. Aku tau krungu nonton karo sapa ya? Oh, lah iki. Aku ora melu-melu lho ya. Iki benake kok ngene to ora bener iki lho. Alah wis ngono ae. Mas benake Mas. Sapa kok iso? Sing di mbok Prison ke? Oh alah. Oh, Deni to. Wo sliramu saiki tukang son kowe tiba oh. Kowe ngemoi dalang ape entuk iko? Dalang sapa? Jarepe seneng iki. Tak kira dalang Sripan, dalang Sripan mati yo. Kok yo. Ora, sampeyan iki mangga idolane. Aku ngadeg ora. Ngadeg, kene ngadeg. Ya terus dikai lagu sih. Lagu koyo mau lho koyo Ranger koyo Yopika mu lho. Terus nek muter-muter ngono. Lah ngono lho. Oh iya. Iso kok saiki ra iso iki lho. Sayangku. Konyong koder. Sampeyan iki lho. Mas, wong wi lagune kepruk iki lho iku. Kepruk iki. Kok marahi padha ae kok. Masa aku kok mbok koyone ngono mbok ya sing apik ngono lho. Sing romantis. Apa nyanyi genok ya malah tinganu. Bikin yang kene. Mikir lah enggak ada yang ngono. Ayo. Batangku. Sayang. Kok sayang lho. Kok iso batang ki lho. Iya. Kakangku. Kepruk iki tenan lho kowe. Kecer kabeh kok iso. Kok iso kakangku ki lho. Lah piye? Tanya apa-apa kleru. Rene tak warai, rene lho. Ono apa? Kupingmu go rene. Syukur wae. Kok kakangku. Alah kok mbak mot kupingku. Ngemut kok kuping. Wah. Ngemut kok kuping kaya Mas Akbar dong. Ngemut ke Solo. Es krim. Ayo terus. Aku awas lho. Rokok. Lakoh ayo. Ayo tendang. Iya. Matane iki ra dingeti. Dingeti wong akeh iki lho. Lah wong aku yo wonge trah yo ndek ndak yo ora ngerti nek kene ora geduk iku kok. Yo dadak sing dadake sing lanang. Piye Mas, anakku mbok rungokne? Oh iya, kita anakmu iki sok ben lahir dingklik gitu iki. Kene maju. Ayo tendang. Ayo kene nyanyi wae. Lho yo karo nganu to lagune. Wah, ini apa? Zo. Sayangku sing ayu dhewe purana apa bakal tak usake ibarat isi bumi. Ngapa to? Kok Mas, nyanyimu ora ragu-ragu. Mas, sampean ngerti gak? Ngapa? Ngene iki tres tak kayak ngene iki seneng kowe kan. Sing ibot to? Sing ibot. Oh, Piye tres? Wo, jebule lagi ngerti. Kita lek. Ngapa? Oh, seleramu iki ya. Cemburu kowe. Wis suwi awit aku prawan iki ya iki karo iki. Sik kok kowe perawan iki lho. Lah mbok kira aku wis rondo apa piye? Aku lho jek perawan delokan lho lah. Apa?
Perawan tenan apa ora? Jogoro kowe ku. Wong ya perawan terus ya buntet kok. Ora perawan. Mosok lha iki nek perawan jajal upamane begar, perawan asli apa ora? Ora. Loh, Asli, Mas. ora. Mun suarane iki ning sikil. Oh, lagi ngerti iki to ya. Suarane iki kuncine ning sikil. Sikil. Iya. Nek sikile begar iki tiba jebles. Ora jare ora asline. Ya. Arep apa ndongake apa? Injih ngaturaken sugeng dalu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki jenenge apa ta? Aja diganggu to. Oh ya iki rasa ganggu. Gemes lho. Gemes aku. Ngaturaken wilujeng dalu kagem sedaya para tamu. Piyai Agung. Piyai Agung naminipun napa Mas mau? FMA. FMA. FMA lho. Kowe duwe apa? Lihatlah kerukunannya para FMA. Iya. Apa singkatannya FMA? Ayo, apa mau? Alah ya kowe ora ngerti. Apa fan Fan militan Militan Astabrata. Arep mune kaya wong arep nglairne. Iki kan ABS to niki. Oh ya. ABM. ABM apa? Akbar Selendro Manuhara. Ya ta iki. Gak. Kacok ora aku. Mang karo kowe. Aku ya suwi ora petuk Mbak Manuhara lho. Izin, Mas. Dan sawi tenan. Minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Aku ya, Semoga Nek. selalu diberi kesehatan, panjang umur murah rezekinya. Iya. Aku nek selama menghibur karo panjenenganmu di atas panggung maupun di bawah panggung, kalau ada salah kata, salah tindakan, aku meminta mina aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Kok iki lho. Lo itu kurang ajar. Wes tak omongi to. Lah nyapa? Guyon ki ya guyon. Guyon ya guyon. Wes tapi roh papan. Mosok aku mbok koyo ning kene ndasku lho. Jare wedok. Lah kowe ya ngono padha bokong mbok ngene-ngene ne. Lah nek aku gak apa-apa iki lho, lek man iki lho gak betah kok. Kok iso dikoyok ning ngene iki lho, Mas. Sing akon iki lho, anu kerawuk kok ngisor iki lho. Nek kene ndase gak apa-apa lah kok Kok ndase apa kowe wis lairan? piye to Mas ki ra roh. Raro sejarahe to kowe. Ra roh kowe. Raro ceritane ngono gak roh Mbak Manuhara piye ngono. Ngerti ku ya Mbak Manuhara seorang presiden wedok. Akbar mulai tanggapan Mas kok ngajuk karo Mas Akbar. Oh, piye piye. Aku dicegat wong mendem-mendem Mas. Gak piye kowe? Ning perapatan. Kowe Terus bar kuwi aku diombeni gak roh, gak sadar. diombeni. Iya, Diombeni apa? oli. Aku gak mudeng kowe diombeni apa Ya lho. empuk mau putih-putih tak Oh, aku ya. paling gak iku anu ciwi. Empuk ra roh. Raro jenenge kok. Terus bar aku roro gak sadar Mas, roro gelunganku semerot-merot terus nganu cepet Ceblok kabeh. kabeh klambimu ngene iki. Heeh. Katok-katok. Muncul kabeh. Dadi bareng ngombe iki bareng sadar-sadar wis juarek wis meletot. Terus meletot kabeh. Sambulan wis ngantek ngarep bareng ngono ya. Kayak Tres, kayak Denny, kayak sapa ya aku ya ora roh Mas. Pajahe kowe gak eling blas Gak lho. eling blas, wong ireng kabeh kok. Bareng ngono mbok cupoti kabeh. Cepet kabeh Mas. Besok kuwi aku baru lho. Aku mau nyapa ya aku. Terus aku mulih Mas ngojek. Ojek. Dia baru kuwi lah kok basa telung sasi aku semutah-mutah wae terus. Sampean bar ditindak asusila seperti itu. Ora roh mbok asusila mbok asukire aku ora roh. Maksud iki bareng ngono krasa mumpuk-mumpuk. Lho. Gak roh Mas. Mbok gak roh. Aku baru kuwi kan dikeriki to Mas karo mbokku. Arep budal tanggapan ki aku kudu masuk angin wae Mas. Masuk angin. Kudu mutah ngono ya. Terus baru kuwi basa ngono kok nyidam pengen sing kecut-kecut aku pengen sing bunder-bunder barnang pengen sing dawa-dawa barnang Piye apa? Tak bogong ya. Kok timun. tak bogong dasmu iki. Jadi periksane to, Mbak? Oh, diperiksa. pengen sing kecut-kecut. Lah wis mbok periksane apa ora? Wes Mas. Terus piye, Cik? Jadi dokter aku bae meteng Mas. Oh, yo melu seneng aku kanca kok ya. Kancane bisa Sik kok kok meteng Iya iki seneng jan iki. metu dhisik to. Wis metu ndi trungono critane rong Kowe meteng. Meteng Mas. Heeh. Terus aku gak percaya toh di USG karo dokter Iya. jadi dokter Mbak Manuhara selamat Anda telah hamil. Oh nggih toh Pak nek gak percaya delok ento ning layar monitor anakmu ndase lak wis nang ngisor. Wih hasil USG. Hasil USG kan nek di USG kan roto tangane ning ndi, sirahe ning ndi. Oh paham, soalnya kan ndase ning ning Ndase bak ning ngisor Mas. oh gak sungsang ya. Oh, tapi jadi- anake sing ning jero USG wis tukul rambutnya rong. Jadi ini cacat Mas. Lho kok cacate piye? Lah kok ra metu rambute to Mas ndase iki.
Gundul. Rambutnya neng gulu, Mas. Sesek kowe lem priksa ning gone dokter ndi? Neng dokter Saruban, Mas. Lah terus Iku doktere kudune SPOG kuwi. Apa? Spesial ogo-ogo. Loh, tenan lho, Mas. Nah, kowe wis priksa jare anakmu ku anakku kok kelainan. Kok genek rambutnya kok ning terus lambene ning ndi nek mangan piye? Lah kok lambene ning bun-bunan to, Mas? Lambene ning bunuh cacat kowe. Lambene ning bunuh ngene iki. Iku nek lahir piye, Mas aku isin. Kowe jan ndek fotone gak tak cekes dhewe. Delak, Tris. Fotone lah. Kok ndrok terus. Soalnya kan kowe perlu pembuktian. Jadi kowe bareng ngono wong iku cacat gek apa iki rambene ning bun-bunan. Iku piye, Mas? Anakku nek lahir kok ponakanmu ki kok piye? Ya engko aku tak melu nek wis lahir tak melu wayangan. Aku sak tanggapne son lek Deni Tapi kok. nek nek motone. Hah? Nek motone. Ya aku tempel stiker. Wegah aku jangan lepo. Oh, piye, Mas? Ini ada door prize. Oh, kono. Oh, iya. Tapi sak tembang dulu dong kamu. Oh, ngoten. Nembang dulu. Oh. Kamu nembang dulu sak tembang baru door prize. Door prize. Iya. Iki yo pokoknya tontonan sing gawe hiburan biasanya nih nonton wayang mulai-mulai entuke rak ngantuk. Tapi malam hari ini dengan adanya paguyuban FMA gitu Mas, fan militan Astabrata mulai nonton wayang sesuk iso numpak sepeda. Nah, Sing ora pengen apa iki sing ora ndek kulkas mulai entuk kulkas. Kulkas. sing ora duwe bojo, Mulai insyaallah entuk bojo. Mula awake dhewe Pak Sunardi ndang entuk bojo nek. amin. Pak Zardi. Kula nggih ronda lho, Pak. Iya. Iki sesuai kriteriane Pak Suhardi apa piye? Kenapa nggih? Aku Bonowati. Apa Banowati? Banowati. Lho nek Banowati kan ora dirabi ngendikane panjenengan wau. Putra aku begengkek lho, Mas. Hei. Jare mari Oh, saiki. ya wis lali. Ya. Buka dhewe ning omah. Oh, online ya. Pak tembang sik, sak tembang. Sak tembang Oh, sak monggo. tembang riyin. Nggih, kok sinambi. Disukani langgam, disukani dangdut, campur sari napa-napa. Kula manut panjenengan bebas merdeka. Wau saking Bu Sisi. Di musisi Jepang. Nggih jari Jepang mintanya gemes ki sing ndi aku yo gak ngerti. Gemes apa dumes? Gemes tulisannya. Oh, gemes Tapi aku. diganti nggih. Ganti apa? Ya mohon izin Bu Sisi yang Nggih, dari Jepang. mohon izin Bu Sisi nggih. Karena apa iki mang Nggih. gemese ndak enek. Nggih, disukani Katresnan Sejati bisa? Oke. Bisa duet kalian jenengan. Lho halah apa sing ra iso to Mbak, Pak? Tenan to? Iso. Aku kok potokne anakmu ya. Kok bangga foto anak. Tapi ketoke anakku wes gini kaya wajah iki lho. Slendro persis kok. Ancen jujur ya, sing mendem kae aku. Tak pangane dhewe lah. Anu, karo Mas Indro. So. Katresnan Sejati untuk keluarga tercinta FMA. Betul. Ya iki sing Supaya tresnanya itu sejati. Tresnanya itu sejati. Kali Astabrata dengan moto siapapun bintang tamunya yang penting Astabrata dan dalangnya. Nah, yang ada di Hongkong matur sembah nuwun ya. Matur sembah nuwun Ibu. Jepang. Jepang. Australia. Terima dulur. kasih Bu. Basa Kalau nek Australia. awake dhewe berhasil menghibur awake dhewe, aku Mas Lindro, Mbak Manu kok dijak ning luar negeri. Yo, Berarti neng kono wayangan. yo gak awake dhewe yo ngene iki ya Mas ya apa iki? Oh. Dagel. Dagel. Aku macak udah. Kowe maca lanang. Lah ya maksudnya Yo, ora kebayaan maksudnya. Yo kebayaan biasa ngono lho. dengan ciri khas budaya Jawa digawe ning gone luar negeri. Awak kuting aromo. Apa toh? Mau. Ayo Mas Tri. Ayo Mas Tris, Katresnan Sejati. Mas Tris.